Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam tempene tempe lanas, sing jawab salam muga-muga utange lunas. Pak Banser ngunyah cengkeh, sing amine banter berarti utange akeh. Muga-muga rezekine kanthi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Bapak, informasi sing ngendara ini Pak Kiai MT Sultan Pak Muhammadiyah Sultan. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng para ulama, alhamdulillah ing WC Nahdlatul Ulama Kecamatan Sawangan ugi hadir wonten menika majelis ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan ranting Muhammadiyah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Sawangan, wabil akhos dumateng Bapak Camat, alhamdulillah hadir kanthi langsung beserta forum komunikasi Bapak Ndan Ramil atau yang mewakili, orawuh hadir kanthi langsung Bapak Ndan Ramil, Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor Kecamatan Sawangan ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Tirtosari, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Nuryadi selaku Kepala Desa Tirtosari, saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Tirtosari. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada swahibul bait, swahibil hajat sing arep mbayari nyong, panjenenganipun Bapak Wartono saha Ibu Suparminah sak keluargi. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Wartono, Ibu Suparminah sak keluargi, sak dzurriyyah putra wayah tansah kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun dadosaken mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi dzurriyyah ingkang sholeh sholehah, dipun tetapaken imane, dipun tetapaken islame, dipun tambahi ihsane, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara ugi Ketua Pemuda Piungan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Mas Supriyadi selaku Ketua Pemuda Piungan dan seluruh keluarga besar Jamiah Mushola Al Iman Piungan Tengah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge warga Piungan ingkang Masya Allah
nyengkuyung hajat pribadi dados hajat masyarakat. Mugi-mugi sedaya rencang panitia dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun tambahi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar pemuda Muhammadiyah, keluarga besar Garfa Garda Fatayat, ugi keluarga besar Aisyah. Wabil akhos dumateng muslimat ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya organisasi wonten ing tlatah Tirtosari ugi ingkang tansah kula banggaaken. Mboten suket dumateng jamaah qasidah ingkang kula hormati, Karang Taruna ingkang kula banggaaken, sedaya para tamu undangan ingkang tesih sami jumeneng ngadeg mboten keduman panggenan, ingkang sami lungguh lempraan boten keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing loro mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Para bapak haji puhaja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Keluarga besar Jamiah Mushola Al Iman, khususipun keluarga besar Bapak Wartono saha Ibu Suparminah sak keluargi, derek mangayu bagyo atas guyub rukunipun masyarakat Piyungan kanthi dasar dawuhipun Kanjeng Nabi, malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mangkeli Gusti Allah bakal maringi nikmat sing langkung gede. Amin, diamini. Terlambat gede tua nggak tak diperintah amin barang sekedap sakderenge matur niki kadosipun sing rawuh niku kathah luar biasa. Saking kathah niki wau Pak Wartono sampun ngetang sekitar kirang langkung sing rawuh 3.250 dados wajar mawon menawi wonten wingking kok mboten saged meriksani merongose mumpuni, mboten keduman snack jajan. Kula makili warga Piyungan nyuwun pangapunten khusus kangge Linmas, kangge Karang Taruna, jenengan ampun jumeneng ngadeg ning lenggah wonten mriki pemuda, khususipun pangapunten ingkang kathah Linmas nggih sekalian nunggu wonten mriki kersane, soalnya wonten wingking kawit tau mboten saged mriksani mumpuni. Najan jatosipun anggen ngaos menika mboten usah mawi mriksani mumpuni mboten napa-napa, sing penting suwantene jelas ngaten nggih. Saestu nyenaking pangapunten sing wingking dicek suara dulu. Assalamualaikum. Nggih ngisor widuren halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Ya Allah, mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tandane lek rawuh niku kesontenen leres. Sing mboten keduman snack tetep rezekine kanthi barokah. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mangkili Gusti Allah bakal maringi nikmat sing luwih gede. Allahumma. Ternyata bukan bahagia yang menjadikan syukur, tapi dari syukurlah akan menjadikan bahagia. Pramila kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki kedah gede syukure. Amargi ternyata wonten ing Indonesia toleransi begitu tinggi. Wonten ing Piyungan mawon khususipun Tirtosari, mboten namung keluarga Nahdlatul Ulama, wonten Muhammadiyah, wonten organisasi Islam ingkang lintu, bahkan non Islam mawon nggih tansah guyub rukun. Alhamdulillah. Nembe mawon kula wangsul pengaosan kala wingi saking Hong Kong. Wangsul kula dugi mriki dinten Senin, Selasa kula istirahat sekedap.
dene pahlawan devisa paling banyak teng dunya ternyata saking Indonesia. Teng Hongkong mawon TKW tenaga kerja wanita tercatat niku 200.000 lebih para TKW yang notabene agamanya adalah Islam. Kudu gede syukure kita wonten ing Indonesia. Najan tani-tani beras, tani-tani sayur didol rada murah payune, tapi ternyata kula jenengan wonten ing Indonesia ibadah niku mboten bingung. Masjid langgar sak kathah-kathah, masjid langgar bentuke megah-megah tur mewah. Lah wonten ing Hongkong niku kula wingi Masya Allah nembe ngertos jebule wong Hongkong niku nun sewu pipis ora cewok, mung diobat tabib notok. Kula mampir nun sewu buang air kecil wonten bandara sampai wonten hotelipun niku mboten nonton shower sing kangge cewek wawik binti cawik Bu. Jebule ternyata namung dilap tisu baik buang air kecil ataupun buang air besar. Mula kula ting pundi-pundi sangune botol kosong. Kangge nopo diisi banyu kangge bersih niku wau. Sampai ternyata kula tanglet kali ketua PDV Persatuan Dakwah Victoria wonten ing Hongkong. Kula tanglet problem apa yang dialami para TKW kerja ting Hongkong. Pertama, ternyata nek ketemu majikan saya yo saene ngungkuli sedulur, tapi nek ketemu majikan ingkang keras ternyata mereka niku punya prinsip tidak boleh ada dua Tuhan dalam satu rumah. Dados tiang Hongkong terkadang nek sing keras mboten marengaken tiang Islam salat teng daleme majikane niku wau. Sing akhire para TKW salat nyolong-nyolong. Bayangno, salat nganti nyolong-nyolong, Bu. Salate teng pundi? Teng kamar mandi. Njenengan wis ora iso mikir ki piye nek salat ning kamar mandi sah apa orane. Wong iso nglakoni salat mawon iku pun luar biasa. Syukur tesi diparingi kuat iman. Karena memang ingkang kaping sepisan kamar mandine tiang Hongkong niku pure kamar mandi kering tanpa air. Dados memang iso kanggo salat. Memang bener-bener kepepet wonten mriku. Mula sing sami nderek ngaji teng mriku ya wong-wong sing imane kuat. Karena dalam satu minggu kerja 6 hari libure niku namung dinten Ahad. Dinten Ahad napa dinten Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa qul huwallahu Minggu. Libure namung dinten Ahad. TKW niku iso milih arep liburan kanggo hiburan apa liburan kanggo pengajian. Sing hiburan milih tenggene lapangan namanya lapangan Victoria. Walah teng mriko Bu, akeh wong Indonesia enggak sadar diri, lupa diri dan lupa daratan. Nganggo rok mini. Mumpung nek gawe maksiat tetangga tidak ada yang melihat. Dadi nganggo rok mini, rok cekak sing maaf belekan buri nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Ngono kuwi lenggah padha pating pethak kan dadi SMS maaf silite mledek separo. Ono meleh sing lebih parah karena rata-rata TKW niku adalah perempuan. Ya TKW perempuan. Ning khusus teng Hongkong niku 99% ki wedok kabeh. Sing 1% paling laki-laki saged diitung jari. Sehingga teng mriko orang kerja tenggene Hongkong niku rata-rata punya masalah hidup sehingga punya mental psikis yang sakit. Dalam rumah tangga kurang beruntung sing akhire nun sewu tenggene Hongkong wong wedok berubah dadi wong lanang.
bajune lanang, cukuran potongane rambut cepak kaya lanang, macake yo macak lanang. Kebetulan wingi kula kepanggih salah satu perempuan sing malik dadi lanang tenanan, cuma ra duwe buntut. Ya isih iso meteng mergo ora ana buntute kuwi mau. Ternyata piyambake ya alhamdulillah nderek pengajian. Teng mriku ngaji niku susah. Didamelaken masjid mawon dereng patoso dangu wonten ing Hongkong mriku. Mawon ngangge jam sampai pengajian ki bayar tiket. Beda ning piyungan. Amplope ana sing bayari khusus nggo mumpuni Pak Wartono. Ning panggunge sak tetek bengeke sak ubo rampene direwangi kali warga piyungan. Tepuk tangan dhisik. Gedhe tuwa ndak diperintah barang ngono kuwi. Mawon teng piyungan nono NU Muhammadiyah bahkan non Islamnya ngenderek tepuk tangan meneh. Sampai saking yayasan difabel Nisrina ngenderek rawuh matur nuwun tepuk tangan rumiyin. Oke. Jenengan ibu-ibu bapak-bapak yang luar biasa dititipi insya Allah. Pripun mboten saged mriksani mumpuni ngeten nggih Bu. Cuacane alhamdulillah dipun paringi terik. Gusti Allah ngendikaaken menungso niki pancen innal insana khuliqa haluan. Menungso ki makhluk yang sukanya ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan yo ngersula. Giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jare udan kethek. Apa sembarangan ki menungso. Lah niki dipun paringi benter panas, ngaji niku nggih sae. Tapi ngaji niku harus man arafa nafsihi, man arafa rabbihi. Wong nek iso maca karo kemampuan badannya sendiri, berarti iso maca apa sing dikarepaken karo Gusti Allah. Kirane kok jenengan duwe penyakit bawaan, contoh hipertensi, ngerti-ngerti duwe darah tinggi kepanasan menong bae. Ki aja ados lokasi sing sakeco najan boten saged mriksani mumpuni sing penting swantene jelas ngaten nggih. Ingkang wonten ngajeng ingkang ngasta payunge diagem. Boten masalah diseneni saka wingking aku sing tanggung jawab. Tapi ana tapine lek ngagem payung Bu kula saged maringi contoh sekedap nyambut payunge sekedap. Lek ngagem payung ya dipolitiki derek langkung nggih Bu nyambut payunge. Lek ngagem payung ben boten diseneni carane ngeten. Tapi jenengan alon-alon mbok niki pucuke nunyuk sing liyane nunyuk nyolok. Niki payung lek ngagem niki gagange pirsa gagang nggih. Batange payung tempelaken pundak ngeten pelan-pelan terus dipolaken sampai pojok ngeten nggih. Kanan kirine najan ora sedulur malah iso payungan bareng. Monggo Bu praktikaken jenengan payung ijo praktikaken set nggih mulane nah terus pol pojok nah kaya nganggo caping. Niku politike aku. Mengkola niki sampun melalui beberapa ratusan ribuan panggung yo paham banget aku. Monggo praktekaken sing wingking aja dhuwur-dhuwur payunge. Gagange payung tempelaken pundak rinset ngeten. Polaken sampai pojok persis kados ngagem caping ngeten iki. Nah, mangke kanan kiri malah iso payungan bareng jenengan iso dakoh payung niku. Ora digawa bali ning iso sedekah bentuke teduh. Ngeten iki lek ngagem. Sumangga sing ngagem payung, sing ngasta payung payunge diagem sebab ngaji niku mastatoktum sesuai kemampuan badan. Kok kepanasan meneng bae, kok keliyengan mumet isra keduman senek. Tapi gampang kelenger. Angga kula wangsulaken matur mbah nuwun ingkang kathah
Monggo diagem payungnya nggih Bu nggih. Nyuwun pangapunten sangat, panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung. Malah kula nembe suwur merep ana kloso munggah sirah barang ngono kuwi. Ora apa-apa. Niku ana dalile Gusti Allah bakal ngangkat derajate menungso niku saking lantaran barang nopo mawon. Mula aja nyepelekke barang sepele. Bisa jadi barang sepele niku dados lantaran ngangkat derajate jenengan. Bukti nyata niku kloso plastik dituku regane 5.000, betul. Dituku rega 5.000 kok mung arep dibokongi, dijagongi karo dintuti sekalian. Tapi bareng panas bekas bokong malah munggah sirah. Berarti klosone mulya mboten? Klosone kajen mboten? Kajenan. Mula nek karo wong sengit ki aja sengite berlebihan. Mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau, betul. Laras. Monggo payungnya diagem kersane tambah iyup teduh ingkang boten ngasta payung boten beto kloso silahkan mados lokasi sing sekeco sekedap. Mas panitia kotak infaknya nanti nggih niki nembe noto-noto niki jenengan nggih kumpul rumiyin teng satu tempat niki kula kesepakatan kali panitia pilih kotak infak niku nenggo kula maringi tak ambekan maringi akot karo sampean nembe kotak infak saya persilahkan karena yang namanya manusia niki akan disuni pertanggungjawaban sesuai akotnya, sesuai omongan perjanjiannya. Soalnya sering ngomongnya opo tapi kok jebule prakteknya mboten. Nah sesuk ning akhirat iku disuni pertanggungjawaban. Kaya contoh bulan Syawal. Nek bulan Syawal niku kan sing tua-tua padha paceklik, sing sugih-sugih bocah cilik. Bocah cilik do nampa duit THR, bapak ibu duit entek nggo ngurusi pacitan perbodonan, betul. Sing sugi-sugi bocah cilik, disitulah akhirnya terjadi kasus investasi bodong, di mana lare-lare alit nyekel artoake mesti ibu ngucap bocah cilik ora pareng nyekel duit akeh-akeh. Aki ngangge jurus pamungkas rene duitnya tak simpeno jare disimpeno tekan saprene ora dibalekno. Nah sing guyu pelakune kuwi yo iso jawab meneh kan nggo tuku beras mumpuni karo mbayari wifi podo-podo bocah melu nganggo tapi saya sebagai bude, sebagai tante ngasih duit sangu ki nggo putrane jenengan, nggo ponakan, kudu duit nafkah. Sing nggo tuku beras yo nafkah wong tuane. Wong kula maringi niku nggih putrane jenengan, berarti niku arta duite putrane jenengan. Jenengan nembunge njaluk wajib nampa mung sak paweh anak. Nembunge utang wajib nyarutangi, nembunge nyimpen kudu dibalekno ngono kuwi wis artina. Kula piyambak anak kandung wis dinikah karo wong, pas mulih silaturahim tenggene wong tuane kula dumeh kula ngertos simpenane beras mae kula, tapi kula mundhut beras mae kula tanpa sepengetahuan biyunge kula tetep kula diarani nyolong. Sesuk ning akhirat disuni pertanggungjawaban. Sakondure jenengan duit riyayane bocah ya duite bocah kok disimpen kudu dibalekno. Nembunge utang wajib disarutangi. Kuwatose esuk ning akhirat arep mlebu swarga ra sida. Malaikate ngucap engko sik Sartina tak delok ki sampean pancen salate ra ketinggalan maca Qur'ane lancar tapi kok ki ana utang durung diberesi rono beresi dhisik nembe mlebu swarga gara-gara utang dadi ora iso mlebu swarga. Kene ana duwe utang tapi ra sadar diri ana wonten akeh. Oke bahas utang sik sadurunge kotak infak sebelah ngisor wit duku. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Di dalam syariat Islam utang itu boleh. Tak ulang. Utang itu aku dijawab bileh. Ken ora dijawab leh aku mung boltok we. Baleni utang itu boleh, tapi utang yang diperbolehkan adalah utang dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Apa kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda? Contoh, utang duit kanggo tuku obat. Obat niki kudu ketumbas karena kanggo nyambung nyawa. Berarti nek sing duwe duit diutangi kanggo tuku obat, anu duwe duit kok ngakune ra duwe, dosane gedene luar biasa. Contoh malih, utang nggo kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok niku contone dahar cara kene apa? Mangan cara kene apa? Ya coba dok ya, kasar tenan ki wong piungan. mangan utang beras nggo nyambung nyawa, mangan dina ngesuk. Sing duwe beras, anu duwe beras kok ngakune ra duwe, ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Kuah kuih kok dhisik durung rampung aku lek ceramah langsung lutik seblek kuwi rungokno. Mengko sik urung rampung. Utang beras nggo nyambung nyawa, sing duwe beras anu duwe kok ngakune ra duwe, ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Ning sewangsule sing utang ya sadar diri. Pancen utang sekilo 2 kilo ora mungkin dadekaken Pak Warnoto niku njur bangkrut. Siapa? Oh, Wartono. Maafkan aku Pak Wartono, salah nyebut amplopnya dipotong ki. Jenengan utang beras karo Pak Wartono sekilo 2 kilo kok ora disarutang, ora mungkin dadokno bangkrute Pak Wartono. Tapi najan jenengan orang gawe bangkrute Pak Wartono mergo ora gelem balekno, tapi ngesuk meneh kok kirane jenengan ana butuh, mesti ora mungkin dipercaya karo masyarakat. Betul leres. Mula nek jenengan utang deling noko nyarutang ki aja jengkel. Mergo ketika arep jatuh tempo kok yang memberikan hutangan ngelingaken, Bu, jenengan biyen kan utang janji tanggal sekian arep nyarutang, ki wis kurang seminggu meneh kula niki maringi ancer-ancer karo sampean, kula elingaken ben jenengan persiapan. Itu hak yang punya uang supaya mengingatkan karo sing penghutang. Jenengan delingaken aja jengkel.